Wong iki lahir sekarang kau. Jumpa suli sejati kuarani kan diurut. Bertemu sempurna penjenengan ini pangeran. Dumateng Kyai Pangunder Desa Pangunder. Lapak datang setinggi. Aku yang bangun. Yang mengajarkan rasa aku hidup tanpa sinar. Madang membawa, madang membawa. Kita yang bisa. Oke dulur, sapawartosipun kula unjuk donga ngudi rasa pangestune senior-senior budaya niki Bu Ngatina kalian Ki Pranata monggo dipun unjuk pangestune donga tunggal-tunggal pangestune dipun. Monggo ngaturaken donga manembah marang Gusti Kang Maha Suci. Gusti Kang Maha Suci. Kita dan menika nyuwun pangapura sedaya kelepatan lan pilaku kula dumateng panjenengan lan dumateng sesat ingkang disengaja lan boten disengaja. Gusti paringono pitunjuk kita sedaya ing alam donya menika supados saged kelampahan ingkang bener pinaringan kauripan, pinaringan keguyuban, kerukunan, keadilan, kemakmuran lan keselamatan dumateng kita sedaya lan sedaya masyarakat ing alam donya nggih teng Nuswantara Indonesia menika. Gusti pinaringono berkah menika dalam nyuwun kanthi sanget dumateng panjenengan Gusti ingkang Maha Suci. Bika artinipun kita sedaya supados nyawiji dumateng roh suci panjenengan ingkang wonten ing letuk patos kula piyambak biasa. Nuwun rahayu. Monggo pengampingan sematen pangestune donga Kalau sampai aku dengan ini. niki. Wong iki lahir sekarang bau melangkung. Jumpa suli sejati kuarani nyang geni murup semua. Bertemu ing sampurna punjenengan saking pangeran. Dumateng Kyai Pangunder Desa Pangunder bumi wonten ing tlatah Brasang Seden iki. Aku lho bangun. Yang meroda aku hidup tanpa sifat. Madang ngono bawana, madang ngono jagating kita belum ngatune yang mengsari. Kinata dalah Mas Tulus sak keluarganipun dalah Mas Wahyu. Haji Kusingi Sumsang hubungan Jenggara Geni belum dadi bani sampurna sejati. Wujud tunggal sejati ing ngatune yang mengsari kinata Mas Tulus sak keluarganipun dalah Mas Wahyu. Ing wekdal dinten Minggu pon menika kula sekawit para kadang kula menika ngaturaken sungkem lan bektinipun lumantaring gandaning warung sari arum kuko sarumpang pun warung. Mugi-mugi panghormatanipun kawula mawantu-wantu medaniat ingkang murni handadosna sukarenanipun penggalipun gamping leluhur teng ngaluhur Gusti. Mbok bilih wonten tata kirang paringipun kawula nyuwun samudra sipangapunten. Tansah nyadhangi dening pangestu dhateng leluhur teng ngaluhur sedaya. Anggenipun sedaya ngayahi gesang ing alam pagelaran. Pinaringono kekuatan tegurahayu lujeng gembah nipalo jinari. Boten kirang sandang lan pangan murakakono sedaya kepahanipun. Tansah kasembadan murakakono ing sedayanipun kasembadan lan kinabulan. Kinebena sekadang beda lan sandikala untuk ayam kayuananipun. Gusti kang akarya jagat saisinipun sedaya. Allahumma mas kumambang rezeki saka ing pangeran agama talining iman punayuman para nabi wali jinangtung para pulango salam sengkala saking wetan sinulak sanjang perkara Kawatiwa sengkala balik mangetan raja Imam Slamet sengkala saking kidul sinulak sanjang perkara sami sengkala balik manut
Sengkala saking kilen sing nulak sang hyang kumo jalan rate sing kala balik. Sengkala saking nulak sing nulak sang hyang Sarawit. Sengkala saking tengah sing nulak sang hyang Putra Bayu sengkala lebur dadi. Sengkala saking inggil sing nulak sang hyang Wenang. Kang pinenangake morbo sesa jagat saisipun sedaya. Sengkala balik maning. Raja Iman selamat ing tetungga, selamat ingkang kagungan kajat, semrambah dhateng sedayanipun. Kanthi puji santi rahayu.